mambat kang sarwi kepung wetan iki dadap didem prabawaning ratri sasatara wus manjer kawaryan tanku jiwa memanisi manggap Sri Narate dalu Siniwaka Sangya Pradasih haklaraning Cakrawala Winu Latnga Langut Parantene paksake tekan saking kaing taranggana kang sumiwi warata tanpa selo Niwang Agung mugya ngayom ana marang maraja
negara Ngamarta sak isine. Antareja sirat majaku ing jangkar bumi anggon ndak utus pratoning praja negara Ndarawati kang sak perlu amboyongi marang rawuhing Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Sak mengko jeneng sira wis katon sawanuning praja. Kepiye munggo kabul kawusanane Antareja? Sewu lepat nyadong deduka, Wa Prabu. Sakti kula sampun kepareng matur wonten sanipun Wa Prabu Ndarawati, nanging kuciwaning manah kula. Samangke kula cabaraning damel anggen kula mboyong dhateng pun Wa Prabu Sri Bathara Kresna awit jebul tinempuripun sareng kula sowan wonten negari Ndarawati. Wonten mriku ugi wonten lenggahipun Kakang Mas Setijo ing Raju Tresna. Ingkang panggayuhipun ugi sami kepingin amboyong dhateng Wa Prabu Ndarawati sak perlu nggayohaken wujuding kanugrahan Kengaran Wahyu Senopati kagayuh dhateng pun Kakang Mas Setijo. Paramila sakmangke sedaya lepat kula nyadong deduka kula wonten menawi kutuk kula kedah nglampahi pidana ingkang sakmurwat kelawan menapa ingkang sampun kula lampahi lan kula ingkang sampun babar wirang para Pandhawa awit kula datan kasembatan mboyongi dhateng rawuhipun Wa Prabu Ndarawati. Wa Prabu Sri ya jagat pangestu ngara Kakang Semar kula Den durung parna nggonku nampa marang apa kang dadi ature Antareja. Ora pangling ingkang praptoning praja negara Ngamarta iki Prabu Setijo Bumanara Kasura. Paman Prabu iki. Nyuwun pamunten. Sowan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Anak Prabu tak tampa. Salajengipun mesti kewala tuwa tandha pitaken salebeting manah paduka inggihipun para Pandhawa. Kenging menapa kula prapta wonten negari Ngamarta tanpa tinimbalan. Sejatos sing rembak ancasing tekad kula namung kepengin yenaken sarta kepengin nyatakaken kula kepengin nedahaken nuduhke ngetokke jiwaning satriya jiwaning Nalindra awit kula pikantuk kabar kula mireng pawarta bilih sakmangke kadang kula pun Gatotkaca badhe gayuh tumedhaking Wahyu Senopati sarta badhe senengaken ngaluhur jumeneng minangka senopati ning para Pandhawa wonten mriki menika kula prapta kula badhe nyatakaken menawi estu kadang kula pun Yayi Gatotkaca badhe gayuh Wahyu Senopati ingkang badhe nuwaken kamulyan tumrap para Pandhawa. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos Gatotkaca gayuh kanugrahan kasebat awit kula kepengin punika amengku kanugrahaning dewa kang winastan Wahyu Senopati menika Paman Prabu. Ya Prabu Setijo yen tanata Ngamarta mestine mung manut marang apa kang dadi panjalukmu yen pancene wis keparenging dewa kaya mangkono yen pancen Wahyu Senopati ora keduga Gatotkaca duweni wewenang marata diage kepiye saranane munggo tak pasrahke kepiye carane nggonmu bakal nggayuh tumedhek Wahyu Senopati Prabu Setijo. Gusti Werkudara kepiye yen to sampeyan nayogyani sarta masrahke kalungguhan Senopati ngersani Setijo aku ora maido mergo pancen kowe ki Nalindra sing gedhe putih teges lair batinmu wis ikhlas paribasan wis masrahake ngiklasake yen to uripmu kudu jaluk nanging beda karo pambekane Werkudara. Werkudara duwe wenang tumrap Gatotkaca aku wong tuane ora nrimake yen to ngasi Wahyu Senopati sarta derajat kasenopaten mung dipasrahke ngono wae. Tegese piye Werkudara si adi matur kang kaya mangkono? Teges yen pancen Setijo arep ngukuhi kanugrahan kasebut ya kudu ana pitukane. Narakasura langka ana kuandhane kadangmu pringgondani Wahyu Senopati kukupen medal Jawi.
Sira kadriya trias mara marang risang kadirate Parate ratune wong cakra kembang jaya kusuma simrengga wulo wah pancen wis mbok ajangi jembar kowe keparet ya neng kene ditentake Gatotkaca Kakang Prabu Stijono parat yen to ora saka dawe wong tuaku tangeh lamun aku wani sarta tangeh lamun aku gelem nandhingi kridamu walah kowe iki jare ratu jeringgete wedi mati ayo neng kene iki sing nyawang ora mung kawula Ngamarta tak kira saperangan kawulamu prenggondane uga nyawang kaya ngopo yen nganti kowe kalah wirang bebarang para maju ora sendeng mestakamu wajan keprak iso ngiuk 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 ah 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 ngasake kaprawiran kowe iso mabur ning kowe kena dayane siung pengapit mangsa iso nglawat par pripun sayang Edan Bagong pripun Kakang Boma kok iso nyokot kapirangane Boma nika ya putu dewane ngula Den mula ya ora mau kali iso nyokot ngetoke siung pengempit apa Gong siung pengapit ora usah guyon to iki ra cekat-ceket iki wong ndelok wong rebutan tahta, Gong. Heeh, tahta Kasenopaten. Heeh. Pripun, Den?
Lenggek-lenggek Petruk. Aduh. Sekelas Gatotkaca kok lenggek-lenggek niku nek cara kula isin. Cara aku ora. Piye aku kudu piye? Sik. Sampeyan ki satriya. Otot kawat balung wesi uyuwe wedang oli. Nggih to? Yo. Sutange wesi bajaringan. Drijine gunting. Rambute bindrat. Sperpate wis busi. Ki satriya apa peda? Sampeyan ya ndek pusaka sing ora ketok ya akeh. Caping Basunanda. Yen mandrung nika lho. Tak cadongi caping Basunanda. Niku sampean iso nggunakake niku. Niku nek sampean watek dayane sampean udan ora kodanan. Terus sing mapan teng pasuryan niku ajian Surya Kanthi niku. Ketoke udu Surya Kanthi terus wis menengo tapuki manuta wae bleh. Ajian Surya Kanthi niku nek sampean watek nggen netrane sampean matek mungsuh sampean iso kobong tak cakne. Ajian Surya Kantha kok Surya Kanthi wis men to. Iki late agi rapik. Nyantol-nyantol weteng. Wetenge sapa? Oh, wetengku dhewe ya ora mungkin to, Go. Ngomong ki rak gumantung ilat. Heeh, mongko ilate agi sok nyantol weteng. Wetenge sapa? Embu. Yo, delok yo. Wis wani maju kowe. Ayo. Wah, mana? Yo lah. Yo. Etan, panas goblok, panas setan. Etan Gatotkaca aja parat kowe. Aja lancang aku kadangmu tuwa Gatotkaca. Yo! Yo! Aduh. Hei! Aduh. Pukulun nyuwun senjata pitulung pukulun. Kula aturi Mas paosaken kawontenanipun ingkang wayah pun setija kobong kados ngaten. Weh lah. Gatotkaca wis matek. Aji Surya Kantha Kresna minggir ulun gampare bungkul kencana dimen kapok si Gatotkaca. Panas. Aetan. Iya lah. Larane ora jamak, panase ora jamak-jamak. Sambato. Tumung kula bapa ngakasa ibumu Pertiwi. Kakang setuju. Taktoi pati bab kalunggan Senopati. Tan Grahita nata pringgondani Sang Gatotkaca. Kocap
Sang Hyang Manikmaya wis gampar bungkul kencana. Kaya kok semono griya. Ner pasuryanira Sang Raden Gatotkaca. Eling-eling kagungan pusaka ngaran Topeng Maja saknalika pecah piar. Badar jatring wujud pasuryanira Sang Raden Gatotkaca wae. Ayo. Iya. Wah, adem wae. Wah. Podar wae. Ngapa iki, Pak? Ndara Gatotkaca kok ngrudungi pasaryane. Panas ya, Gong. Ora wancine do gojek. Bagong Petruk, pripun, Pak? Pripun, Pak? Kowe tak utus nyang Wirata. Ndaramu Ndara Seta. Bayangen kon ngundurke sing jenenge Nagaraja. Nagaraja sapa? Wis rasah kok kiantekane wektune mepet. Ayo. Siwa Semar aku njaluk senjata pitulung Siwa Semar. Pecah Topeng Waja sampean, Gus. Mene mboten iso dilaban. Seranane siji-sijine srana sing saged pun tempuh nggo kula jak teng Kanyangan Kondarantir bawah. Ya jagat pangestu Kara Wayahu Bathara jagat. Ora panglinging praptaning Praja Negara Wirata iki Petruk Kanthong Bolong lan ponakan Bagong. Inggih sinuwun Prabu Matswapati kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Tak tampa Petruk. Inggih. Bagong padha slamet. Pangestunipun sinuwun Durgandana bekti kula konjuk sinuwun. Ya Bagong pangestuku tampanana kula pundhe ana wigati apa Panakawan Janur Gunung Kadingaren. Nyuwun mapunten sinuwun. Sowan kula menika badhe ambayongi dhateng Pundara kula Pundara Seta. Sakpro sak biyantu kalampun para Pandhawa. Piye? Arep mboyong anakku Seta? Inggih. Mapane ora ning Kedaton Wirata. Lho, lha teng pundi?
Neng Pertapan Suhini. Oh, kleru gong piye to iki? Blok ngrekasake wong akeh. Ora reti ya, ameng manut ipung kok. Ipung ki wong suwe ra tau mangkat ki dadi ora ngerti perkembangan. Sak dawuh-dawuh ki aja dinut kowe ki kok ora ana. Ha terus piye? Ha kae Mandara Seta ning kono kae. Iki takon sih. Heeh. Jane Ndara Seta ki nek ora ning Kedaton Wirata ki lenggahe ning endi ngono kok ora. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Seta. Petruk iki. Nggih. Ning perkara apa Petruk? Nyuwun mapunten. Niki pokoke nek kula nyeritake akeh-akeh wis ora candhak wekdalipun. Sing genah niki enten perkara sing boten sak trepe ditindakake kalian sawijining Nalendra. Ae ning apa? Sinuwun Kresna ajeng likung Ndara Gatotkaca ngrebut Wahyu Senopati. Mongko sing dombengi niku Bathara Guru. Kalih sapa ki jenenge iki? Sapa Gong? Nagaraja. Ah, Nagaraja. Sampeyan kinen mengsah sing jenenge Nagaraja niku. Lak trajange dhewe. Padha wenang nggih. Pripun iki nyuwun senjata pitulung. Ismaya, kula wonten dawuh. Sayekti pancen wis pinesti kodrat. Kanugrahan Wahyu Senopati kawengku dening Gatotkaca. Kajaba kang saka iku, ulun bakal paring senjata pusaka lintu. Saksejene topeng waja kang aran topeng perunggu Semar. Monggo. Ngaturaken panuwun pungulun. Iya. Sabanjure Gatotkaca jeneng kita ulun dawuhi supaya menehi pangerten marang si Setijuk kalamun wong gayuh kanugrahan mono kudu linambaran rasa prihatin welas lan asih marang sak pepadane. Nyuwun pamit. Pripun Manikmaya, Semar Manikmaya. Nggih. Ayo. Mas Tunama Sida. Masalah. Kewan melu-melu lho iki Petruk kantong bolong bapak maratuwa. Ayo jenengan kudu manut karo mantune. Eneng apa Petruk?
kula ajeng damel akte kelahiran anak kula. Kok. Nyuwun tanda tangane Mbah Kakung. Yo, ayo. Lho. Gatot Kaca isih urip ana dewa welas. Hei, tak ajangi jembar. Terusno nggon ngrebut Wayu Senopati. Mati we, mati. Lepatipun keng abdipun Manik Maya nyadong deduka pukulun. Duh, pukulun kula nyuwun pangapunten. Walah wirang. Kejawi kewirangan kula isin yen dituthuki kalih mantu kula dhewe. Syukur. Ndara pisan kok ora. Senengane kaya ngono. Pripun lek ngadili pukulun? Kresna, kula wonten dawuh. Ndakno kamurkaning Si Setija. Iki dadi kewajiban kita. Ngestaken dawuh Nagaraja. Nagaraja kula wonten dawuh. Sing nyeluk niku sampean napa sampean? Aku ki arep makilke. Wakil ora. Ndara besan ora. Wirang tuthuki mantune dhewe ora. Nagaraja kula wonten paring adhawuh pukulun. Jeneng kita ulun paringi paukuman. Tapa nyangga bumi 1000 taun lawase ngestaken dawuh padha budhal nindakna kewajiban kita dewi-dewi. Matur nuwun. Kula kadhawan menapa pukulun panjenengan ulun ingkang duweni wewenang tumrap jeneng kita ayo ulun kanthi ning Suralaya Manikmaya. Prabu Ndarawati Setija kula wonten dawuh. Kanugrahan kuwi ora mung sepisan temedhak, ayo. Kena tak ndake becik yen isih manut karo wong tuwa, Baliya ora sang ngrebut Wayu Senopati. Wah edan. Putar. Yo, iyalah, yo. Kowe. Pira gedene dosanipun Kakang njaluk pangapura ya, Di. Yo, ora dadi ngopo. Pancen aku wis ngerti yen to kowe nedeng kalimputan. Penggalih ala atimu. Iya. Gatot Kaca aku njaluk pangapura. Wa Prabu iki mboten dadosaken perkawis.
Kakang Semar aku njaluk pangapura ya Kakang. Mang njaluk ngapura karo mantumu nika. Apa kelakon sampean ana maratuwa ora kajen? Iya, aku getun, Kang, aku getun. Ha nggih. Bakune pun sami wilujeng wong Ndara Gatotkaca pun pikantuk sing digayuh Kang Winastan Wahyu Senopati sartanipun gelar Kasenopaten para Pandhawa Ndara Gatotkaca sampun masraken. Mung karya Basuki, mung karya Rahayu, Kang Samya tinemu, Rahayu Kang Samya pinanggih. Donga kula sak pengkeris Semar saking mriki warga ing laladan harga mulya tansah kebak karukunan, panene melimpah rukun, subur makmur tandurane ijo royo-royo panenane. Matur sembah nuwun. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Nyuwun pangapunten sedaya kalepatan kula. Mangayu bagya kunjuk Ndara Gatotkaca Den.